kesengsem. Wah, kesengsem yo apik. Eling jamane semono nalikane sepisan ketemu. Ayam. Iki lagu kalian yang diwin-dian. Iya, spesial untuk mempelai berdua nak. Kesengsem ya cak dadekno Cahyo Nuswantara yuk. Spesial untuk Mbak Ayu Agustina dan Mas Iman Handani, selamat menempuh hidup baru. Semoga sakinah mawaddah warahmah bahagia selalu. Lah iya. Jangan mudah bergas loh bapak-bapak iki sedaya. Jan bungai kuwi lho. Lah nggih. Mang kanca-kanca Cahyo Nuswantara basa tak kandhane ca somben sowan daleme Bu Lurah Kasreman. Wah, wayanganku bengi awan wis do teko. Disiki. Mbok tinggal biyung yo ono awan wis teko karo ngene. Saking semangate nggih, Pak. Alhamdulillah. Awan mau ruwatan no critane ruwatan ya. Sing ruwat Pakdemu, Pakde Siswarya. Jan kondang mawa perbawa luar biasa. Lah ya. Wah, jan. Dadi kuncine wong berumah tangga kuwi kudu dikandhani rasa cinta dan sayang no. Rasa bedane cinta karo sayang munggo sampean apa? Cinta. Cinta karo sayang bedane ning apa? Yen cinta itu menawi mboten lepat lho nggih Pak, niki pendapat kula mawon. Iya. Yen cinta niku antarane tiyang setri kalih kakung. Yen sayang niku nggih saged sayang dateng anak, dateng bapak ibu. Dadi yen to cinta karo sayang bedane kene. Yen to sayang kuwi mapane ana ing jiwa, mapane ana ing rasa. Nek yen to cinta, ya ta, yen to cinta kuwi sing ngobahke nafsu. Lah, loro-lorone kudu dadi siji, ya sayang ya cinta. Lah iya. Ngono. Sayang tok ora duwe cinta, ora enek nafsune, bingung. Lah iya. Kenapa kok bingung? Lho, ora iso ngalor. Lah iya. Oh. Bacel ke tak? Nggih.
Saking pundi niki mau Pak e? Saking ngaler, gara-gara ngaler niku lho. Imbangan terima kasih Pantai Dewa Pasar Kandangan Motor Nuwun Kalibu bangsa-bangsa budak luar biasa. Kanggo sapa no? Kagem Bapak Telkiem. Oh, Mas Telkiem, Mas gawe. Iya. Dadi kanca-kanca pembudake kepareng padha rawuh. Alhamdulillah, matur nuwun rawuhipun nggih Bapak. Nggih. Mbah-mbahe kae disapa. Mbah. Iya. Nggih. Assalamualaikum salam, Mbah. Tuntune nunut pakarya. Iya. Jan, kula nek ujian ingkang nenggani Bapak Telkiem lho, Pak. Oh, ngono ya. Nek ujian. Ujian apa ki? Ujian niku, UT niku. Oh. Bapak Telkiem ku ya ngarsa dosen. Nggih, ngeropo. Oh iya. Dosen Telkiem aja. Matur sembah nuwun uga marang jajaran Muspika Kecamatan Kandangan ya nak. Kecamatan Korame Polsek sing wis paringi diparilah. Uga matur sembah nuwun marang kanca-kanca YouTuber kang mengiki padha ngliput pagelaran Cahya Nuswantara sukses selalu berkah-berkah kabeh tambah rezekine ya nak. Amin. Matur nuwun uga marang kanca-kanca sing padha bakulan. Kanca-kanca padha bakulan didongake muga-muga anggone bakulan diparingi laris, rezekine lancar, rezekine akeh turah blawah. Ayo berkah barokah kanggo sakabehane. Amin ya rabbal alamin. Ya. Dipun bacanaken nggih. Oke. Imbangan
Puji Susanti. Iki sinden sing multi talent kok. Iki nyinden yo becik, dalang yo apik. Ha ya kuwi yo dalang putri. Yen to ora percaya ben ditanggap warga masyarakat ana kaseman kene. Ha iya. Dalang putri Kediri yo ngasta dadi guru. Ha iya. Dan multi talent pokoke iya. Iki Mas Dodok Mas Komet